Iki sisan lagune minangkani pundutane Mas Rojali sik ya. Tembang kangen nggih. Nggih. Oke, engko saya ning pundutan liya-liyane. Itu lisane ya Mbak Mimin, tak waca Mbak Tatin ngono. Rata ya. Ya, heeh. Yo, oke, tembang kangen. Ya. La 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 la. Layah. Sapa? Sapa iki sapa? Kak Mimin. Kenapa nek aku kok dora konek kenapa sih? Kalian semua terperangah lihat aku. Tersepona. Langsung konek itu konek. Ya udah kamu aja deh. Ayo do konak. Eh kok konak? Konek. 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 Yo, coba sih. Yo, apri sih ya keneng. Yo, nananano. Maya bengi udan krimis ra wis wis banyu kang tumetes dadi seksi ngono nangis wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Tak ampet agawe lara dadi.
aku lewat tentang kangen, moga bisa dadi tombo kangen iki nandang guru dina bengi. Pancen sliramu always ora krasa halewat tembang tangan aku mesti percaya tresnaku pengen sliramu ora bisa ilang midola lagi mesra ngerti sak tenah aku mung tak Kenteni balini kendah mati ting esemu Tentangkan iki wujud kandresanku Seorang pesinden yang mempunyai pesinden yang mempunyai musikalitas tinggi meskipun garapan kotean tetep pas. Pokoknya Mindola musikalitas tinggi neng barguna terus neng sak yogo-yogo sak menika aku salut karo siji lho lek sapa liyane Dora nutuk neng sing siji iki tetep konsisten nutuk ngejeni kowe sapa sing gambang tenan lho liyane do mandek iki dekne sing konsisten nutuk lho berarti kowe ora mung anut grubyuk. Saiki ngene wae. Pripun? Iki mau kan eneng pundutan Rondo Kempling. Nggih. Ah, kon duet wae. Iya toh? Ayo. Semangat. Ayo mental, mental. Ayo semangat. Ayo. Nek mentalmu jos, kowe iso dadi garda depan, iso dadi frontliner. Oh. Yo, duet duete milih karo sapa? Lek Min, ya Allah. Wes bar maem ayo dang. Oh, tilek se. Joget lo, joget lo. Iya. Rapat. Ayo, serampat se. Mixing den, Pak. Loh. Karo Apri, karo Apri. Musik mandek ya terus ngene apa piye ekspresine ning yo ora nemplek-nemplek nganggo jarak ngono kok nemplek entukmu ya mung gabus kok terus kepenakan ya iya iya sugeng dalu adik dek gandi dek dandi ya iya sugeng dalu ya Allah lalu sih aluse senyume lho lek manise kaya aldebaran ya Guys apa al
Aldebaran itu ingin ikatan cinta. Oh. Mesemi. Ini Mbak Andin ini kok? Nggih Mbak Andin. Aku bayangke kisuk tuwane dandi iki kaya lek gudel lho mesti. Walah. Sugeng dalu Dek Gandhi. Dandi. Dek Dandi, anak umuripun pinten sak menika Dek Dandi? Sampun kalih dasa. Kalih dasa 20 tahun. Iya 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 iya. Usul apa, Mbak? Ora usul aku. Hanya apa? Delok le mepet-mepet mau wedi aku. Mula ditok kene karo Apri ora karo sine aku ki nggo ngono kuwi. Lagi mau ini baik Arab ya, mindah nek ragu ora ya. Ya aku saya piye ngono ta. Malah gawe kita lah. Ibaratnya kau nyeblung bola malah. Selulup. Apri. Selulup. Apri. Kelaten ipun pundi Dik Dandi? Prambanan. Prambanan. Oh, Prambanan. Semangat nggih. Jenengan saiki sekolah Aisyah. Sampun, sampun lulus, Pak. Oh, sekolah nang ndi dulu? SMKI. SMKI. Solo. Oh, Solo. Eh? Oh, saiki nyambut gawe BUMDES. Prambanan desanya apa? Joho. Oh, Joho. Lurah sapa saiki? Langganipun jenengan iki to, Pak, Joho. Oh, yang di sana. Ya, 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 ya. Oh. Lenya kelemek kok kaya Kak Mimin. Ya Allah. Tatin ya. Saya piye? Nek kudune iki ra ya ora ngono kuwi ta ya. Nyekel meng ya biasa cek ngene kok ya. Ya ngene. Ngene ya. Nek itu ngene lho, Dik. Lho, ning kene nyun sewu kan sini ada elemen-elemen. Dadi aja ditutupi ngene iki. Oh. Cegemel ngono ndak engko mbayangke sing ora ora. Kok ndak iyung ya. Jangan pernah menutupi bagian ini, pokoknya yang ini, gih, gih. Biar suaranya powernya nanti bisa los. Semangat. Apa apa deh mudeng. Anu, lah ya mudeng toh, ojo ini rahit itu. Harus jangan menutupi. Iseng pengalamannya kelemek. Ya anu pak, semangat. Anu ngeten mawon. Ya kelinga jaman dikepet kelek. Dani, kali. Dadi mindul angel kan gawean lawas to. Dandi. Yo, rondo gembling. Aku sok bundutane. Aku ger mbayake nek umur 50 cuman aku jek kemayu kok ngene. Pak Aris. Ya muga-muga umurmu tambah. Pak Aris Hidayat. LT 4. Mau sing apa jenenge? Sing Asmoro Donojo turu sore kaki tadi Bu Warsini ya. Bu Warsini. Rondo Kempling sinten ingkang? Rondo Kempling Pak Aris Hidayat Jakarta juga. Rondo Kempling. Ngentosi dawuh saking Bapak Haji Sujito. Nggih mangke diaturi munggah panggung beliau. Saiki bariki terus anu sih masih ada dua loh, Caping Gunung dan Loro Asmoro. Gandeng atensine akeh ora apa-apa limbukane suwe ora apa-apa. Nggih. Tur Pak Jito niku nggih pun rasane kulo-kulo. Aku nek ra nanggap dhewe ya piye no Mbak, tetep nanggap dhewe yo sih aku yang ngono. Nek anu ya jenenge nek nyawer wis kulino are nanggap dhewe aku. Nang ora kudu nganggo jenengku Mbak Min ra apa sing nanggap Mimin ngono ra apa-apa niku. Probio aku. Onjeh matur nuwun aku. Mabluke sawit niku Pak lambene lek niku kok digenahne mawon. Ini tur kon genah sisan. Tur ini harga sawit sedang tinggi-tingginya. Tinggi-tingginya. Yo. Pak nggih rasane kan kula ngoten. Mohon disegerakan kemawon Bapak. Yo, rondo kempling langsung ya. Oke. Nek Loro Asmoro iki larase apa? Pelok. Pelok juga. Oke. Yo. Rondo Kempling, Mas Dandi dan Mbak Tatin. Ye, kasihan deh lo, kasihan deh lo. Kasihan deh lo. Mas Dandi ampun nangkal nggih. Mas Dandi ampun selulup. Tetap lampung Pak mongke. Aja kladok wani ku ora duga kowe tole ndak ndar ngajar sing ora ora aja kladok wani ku ora duga. Cah kok dolanan to Mas. Mas bengi iki kok malah gayeng mentah. Sing ditanggapi iki yoga-yoga.
Iya, yo, oke, ronde kempling dados. Joget men. La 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 la. Aku ya Raisa, watan obah. La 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 la. La la la. Anak limo.
nyoblon jeneng pasar pae. Aduh. Aduh. Prawan rondo kang kuku rapati bante. Neng semangat mas, tuku gelang apa ante-ante. Josu wah jan piye kuwi sik to iki tek do kaya ngiringi Sehman to iki ku coba kaya ngene upama togok duet karo Mimin terus piye to cocok niku Pak cocok ayo ojo cocok Pak sip ojo permintaane akeh. Sekali-sekali bisa diagendakan. Neng anakku sekonco-konco generasi muda dalang muda Klaten iki tanpa beban. Jadi malah maine los dol ora rewel ngoten. Ya ora adol kok. Ya ora adol nek iki ya ger los nyura dol nek dol iki wis nerangger-angger kok wis dol ra ndi sini iki kan. Kowe kudune dol kira aku. Berarti niku jenengan anu baute dereng kenceng. Kenceng ngono janji. Kenceng ngono. Gek kenceng ngono wis ana draine ku. Drae ku gundul. Tapi anu mentalnya patut kita acungi jempol, Dik. Iya. Dandi luar biasa, anjir. Sing penting. Ya iki nom-nom kabeh lho. Aku batinku kok udah kaya biasane ta iki wiagane. Oh, ternyata dalang muda semua. Oh, ada yang 14 tahun, 15 tahun, ada sudah SMKI, ada yang masih SMP. Kok sing ngendang ora diganti ya? Lah tadi onis, kowe kes tuwa. Mas Gendre. Wis ora patut, ora patut. Ora patut. Mau mutung dal. Nek mutung wae diganti Excel ya iso, maju Excel. Lah, maju Excel, maju. Ora semoro le. Lah, maju le. Bangsamu mampu dhewe. Ganti Excel lho, kene kabeh iso lho. Oh, bisa semua ya iso. Sopo? Gendre. Gendre ya wasis, kok Gendre anu ke ngendangi bunda ya dal. Bunda Sukimin. Bunda Sukimin. Lho iki kan weh. Iki nek neng Hong Kong jenenge ganti. Sinten ta? Miss Kim, Miss Kim. Kok miskin to malah? Oh kok miskin? Kim. Kim. Kim Min Siu. Kim Min Siu. Kim Min Siu. Kim Min Siu. Kim Min lha ya delek Kim. Kaya wong Tiongkok. Iya. Yeah. Kim Min Siu. Kim Min Siu. Kale Lim Min Ho niko. Korea. Itu benten. Padha karo Leng Tai Wong kae. Apa? Iya tadi ya amun. Tati. Leng Tai Wong kuwi sapi teng. Lah ya padha kan. Kim Min Su Leng Tai Wong. Nek jamban dhisik rungono jamban iki jenenge jumbleng. Jumbleng. Wis saiki kan masyarakat Klaten umum pun Indonesia saiki wis kabeh is MCK wis ono. Jumbleng iki sing makbluk ngono ta? Heeh. Biyen saiki sapa? Wah. Pada kampring sampean katon. Loro asmara menika pundutanipun Mas Andreas Widodo. Mas Loro. Andreas Widodo. Loro. Duet meneh Loro. Duet apa ganti Anan? Iya. Lara asmara menika rak pelok. Heeh. Upami Mas Jalu menika kapureh bawa rumiyin ngoten pripun. Iya iya iya. Mas Jalu apa engko kon an oh iya iya. Mas Jalu, Pak Jalu, ndi? Ndi Mas Jalu? Hah? Teng lebet. Oh, langsung anu mendelek. Oh Niko. Oh iya. Kene Mas. Mas Jalu monggo. Loro asmara. Terus ning iki engko ya duet.
duet. Duet okay. Berarti Mas Jalu sih saat. Oh, sing piye to lagune sing piye to? Aduh. Oh, aduh manis. Oh, sing anu. Ya ya ya, sing zaman ning Jakarta dinyanyike Pak Di Agus itu. Nggih. Yeah. Ya. Oh. Aku senenge Mas Jalu ki lho. Pripun? Nek pomo pas wayangan kae kurang rong sasi ngono, budhe nyun berkahipun. Lho nek karo aku budhe ning ngejeni tenan. Iya. Mengke jumeneng wonten anu tengah to le. Monggo. Ya, yo. Ya, jadine kentung kok. Iya. Ya, sing bawa Ki Jalu Wibowo. Nggih. Monggo Mas Jalu. Iki putrane putra cowok satu-satunya dari Ki Anom Ki Tomo Pandoyo. Iya. Kang Bajeng. Nggih. Nggih sadere Mas Mul. Nggih. Mereka makili keluarga. Nggih. Matur nuwun sangat. Nah. Mbok yo mau ki pidhato ki ngono. Nggih. Pancen ujube sire rak malam Selasa dek wingi nggih yeah, yeah. Ta gandeng kahanan terus diundur tetep sakniki ngeten nggih nggih yeah. Wong sing bopong-bopong kula niku ya sergi Pak Tomo Pandoyo ngeten yeah. Sing gamelan wayang semene iki sing mundutke ya Pak Tomo Mbak Tatin. Oh gitu. Gamelan rong pangkon wayang nganti pitung kotak itu sing mundutke Pak Tomo kabeh. Kagem jenengan? Ya sing bayar aku. Maksudnya. Nggih, derek tepang. Nggih, Mbak, matur nuwun. Mas Jalu, nggih, kok ya awake kaya aku ya. Wah. Iki kula saya tambah mergo dodolan susu lah sak niki. Aku lang nggih dodol susu. Nggih to. Tenan ora. Hah? Tenan ora. Pripun, Dis? Wong kok ora ndek kreativitas dhewe. Lah piye ta? Kudu ayahku nek dodol susu tenan lho. Ning ya ketoke enak ana aku. Oh. Ayo nggih. Ayo jawaben. Yo, monggo. Bawa, Mas. Kangen ku tanpa upomo ya lalu Mas Boem mboten nyancel lho wah liko tong mriko lho liko lho bocake weh bocah ora ketok apa malah karo togo kowe Boem iki senopatine Pak Tomo kaya tegel-tegele turu iki nyekuyung kabeh tekane atine lho shot shot mong sliramu kang dadi talange ati ndredeg aku suara lha kenging menapa gara-gara krungu Mbak Tati nadol susu mau lah lah yo nek dodol tenan kok yo napa jeng tempe kula aku ya bakul tempe ora yo susu segar kandoane mendoan tempe kan yo iya nek nggon aku jenenge tempe bengok ana ana kula gadahe welut ha dodol sego welut maksud e oh ngene wae nggo kerja sama heeh setoro susu ndek Mas Jalu terus welute Mas Jalu disetorke kowe dadi men ho saling mengantukkan ya heeh bae Mas Jalu nek no tempe besengak tempe besem tempe gosong tempe mambu ya ya Wos lawas anggonku nunggu among tansah lelewo Mbak Tatin Cokris ki ya dalang ni suara ni orang kaya Mas Jalu ya Cokris ki ya Pripun Kang Mas? Oh, betul. Mereka kenanganipun Pak E kalian Mbak Mimin mereka nikah. Menapa? Sini kalau akhirnya
namanya sinten Mbak Mimin aslinya Suki Min, walah Min Min kok pake ini kok Nek, teng mereka lek Kimin. Oh lek Kimin. Lanti wedhus ngenten. Lagi sami. Sami ta. Ngeling ana rikala dina kepungkur seliramu nate ngendika sing dembung ngantuk Pak Dalang. Wah. Sapa niku? Mas Rinto. Welah. Malah liyer-liyer. Dipun atuh-atuh. Bon-bonan. Selesai isa. Wong Dalang kok selesai isa kok to, Pri? Mas Rinto iki dodol kok iki piye to? Wah, wah. La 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 la. Tresno lahir terus sing batin. Ya, matur nuwun. Sisan jenengan, Mas. Lara asmara apal ora? Mboten apal. Oh. Kula kalih Pak E niku apale bawa nggih namung niki. Tepudi-pudi ya wong kangen. Niku kangen terus karo nano-nano. Yo, matur nuwun, matur nuwun.